Bismillahirrahmanirrahim. Harful kha. Khoba usnalangsa al abdu sapa abid wa khasira lan tuki ya abid. Lam yaj'alillah warana ngajadikeun Allah sapa Gusti Allah taala fi qalbihi ing dalam hatine abad rahmatan ing rahmat lil bashar kadue manusia. Kholifu becik ngulayani sira kabeh al musyrikin ing pirang-pirang wong kang musyrik kabeh. Afu becik ngagunting sira kabeh awas asyawarib ing kumis wa aufiru lan aina ngadawakeun manjangkeun sira kabeh al-liha ing jenggot. Khudil hikmah ngalap sira al hikmata ing hikmah wala yaduruk lan orang madarat kun hikmah ing sira min ayyi wi'ain saking di wadah kharajat kang metu ieu hikmah. Wadil amro becik ngalap sira amro ing perkara bitadbiri kalawan ngatadbir kalawan make tadbir fa in ra'aita maka lamun ningali sira fi akibatihi ing dalam mukasan akhire ieu si amro khairon ing bagus andi maka becik ngaluluskeun sira atawa neruskeun sira. Wa in khifta lamun tawedi sira goyan ing kebahayaan pangsi makana keratawan nahan sira. Kudu becik ngalap sira minal amali saking amal barang tutikuhu kang kuat sira kabeh fa innallaha maka satune Gusti Allah taala la yamalu iku arana bosan-bosan ya Allah hatta tamalu sehingga bosan ya si sira kabeh. Kharajtu metu ingsun minikahin saking jalan pernikahan wala mahrujan oranono metu ingsun min sipahin saking perjinahan min ladun Adam saking wit saking turunan Adam ila anwaladi maring yen tangalahirkeun ingsun abi sapa ibu ingsun bapak ingsun umilan ibu ingsun lam yusibni oranono ngenani ingsun min sipahil jahiliyah saking ayeuna kalakuan pernikahan jahiliyah. Syai'un apa sawiji-wiji kharaja wismatu rajulun sapa lanang miman saking wong kana kang ana yesman miman ana yesiman qablakum iku tetep ing dalam sadurung sira kabeh pikulatin ing dalam tempat lahu kadue yesiman ya hatalu pada nipu daya yesiman pihak ing dalam hulah. Amaro maka marentah Allah sapa Gusti Allah taala ardo ing bumi faqadathu maka nyiksa ya Allah ing rajul bahwa maka tayar rajul yatajal jalu iku ngalalap ya si rajul pihak ing dalam arad ila yaumil kiamah teka maring dina kiamah. Khasyatullah samud gitu tidak sama salah satunya khasyatullah utawi wedi maring Allah rasul kulli hikmatin iku modal saban-saban hikmah wa waru utawi waru sayyidul amal iku leuwih utama-utamane amal. Khoslatani utawi rong perkara la yazdamin iku arana bisa kumpul ya si khoslatani pi mukminin ing dalam wong mukmin sawiji al-bukhlu sawiji koret wasul khalqi lan arane budi pekerti. Khoslatani utawi rong perkara man iku wong kana takang ono ya khoslatani pihi ing dalam man kataba iku maka nulis ing man Allah sapa Gusti Allah syakiran hari syukur sabiron aina tur hale kang sabar waman lan uwong lam takuna kang ora nono ieu si khoslatani pihi ing dalam man lam yaktub iku maka ora nulis ing man Allah sapa Gusti Allah syakiran di dewe lah iku nah geus entong syakiran hale wong kang syukur di dinya geus bener gitu syakiran hale wong kang syukur sabiran tur kang sabar.
dina domirnya manadoro utawi sapa man sawiji wong nadoro kang ningali ieu siman pidini ing dalam agama siman ilaman maring wong wa kang utawi ieu siman pokohu iku tetep ing dalam sadukure ieu siman manadoro paktada maka bakal tuturut munding ieu siman bihi kalawan man huwa fauqahu wa nadoro lan ningali ieu siman pidunyahu ing dalam dunyane man huwa fauqahu ilaman pidunyahu ing dalam dunyane ieu siman manadoro ilaman maring wong huwa kang utawi ieu siman dunahu iku saandape ieu siman pahamida maka muji ieu siman maka muji ieu siman Allah ing Gusti Allah alama ing atase barang padolahu kang geus ayeuna ngaluberkeun tawa ngaluwihkeun ya Allah ing ma bihi kalawan man alaihi ing atase man katabahu maka bakal nulis ing man Allah sapa Gusti Allah syakiran hale wong kang syukur sabiran tur hare kang sabar waman lan nadoro lan wong nadoro ningali ieu siman pidini ing dalam agamane siman ilaman maring wong huwa kang utawi ieu siman dunahu iku di bawah man wa nadoro ningali ieu siman pidunyahu ing dalam dunyane siman ilaman maring wong huwa kang utawi siman fauqahu iku di bawah iku di atas man pasipa maka rugi ieu siman alama ing atase barang patahu kang hilang ieu siman ing ma minhu tinimbang saking man lam yaktubuhu maka nulis ing man Allah sapa Gusti Allah syakiran hale kang kusyukur sabiran tur hale kang sabar khuluqani utawi akhlak loro yuhibuna iku mika cinta ing khuluqani Allah sapa Gusti Allah wa khuluqani lan akhlak loro yabgoduna iku mika bendu ieu ing khuluqani Allah sapa Gusti Allah fa amalazani maka utawi ikilah ayeuna karo maka utawi ikilah iki kang karo yuhibuhuma iku mika demen ing ayeuna al-lazani Allah sapa Gusti Allah pasaho dibelah Pa'amal lazani pasaho maka yaiku berehan wasajaah lan berani wa amal lazani lan ayeuna kang karo yubgiduhuma wa amal lazani lan utawi kang karo yubgiduhuma iku mika bendu ing ayeuna al-lazani Allah sapa Gusti Allah pasuluki maka yaiku dari akhlak wal buhlulan koret wa idaran tatkala ngarapun Allah sapa Gusti Allah biadin kalawan hamba seueuh heron ing khair istamalahu maka migawe ya Allah ing ayeuna abad bi qada hawa ijinas ing dalam ayeuna qada ing dalam nyumpanan pira-pira pangabutuh manusia masyarakat butuhun wudu itu ya masyarakat lapareun boga leuwih saberkat cenah setujuna gitu hebat kalau Adam ngadam Allah sapa Gusti Allah Adam ing Nabi Adam ala surat hingga atas rupa Adam watu hulan utawi cangkunge Adam situ naziran iku 60 siku darah tah 30 meter berarti kira-kira na Semakala maka kari-kari ngucap ya Allah idhab cik lunga sirak pasalim maka uluk salam sila ala ula ikan napar ing atas samudayane ayeuna ing atas samudayane papantan wa hum utawi isi ulaik naparun iku papantan sawiji minal malaikati hala tetep saking malaikat dulusun iku kang pada lungguh pastami maka becik ngupingkeun sira Adam maing barang yuhayyunaka kang ngahurmat yuhayyunaka ngahurmat ieu malaikat ing sira
yuhayyuna kahale ngahurmat ieu malaikat ing sira fa innaha maka satuhuna tahiyat yuhayyuna ka tahiyat lah tahiyatuka iku ruruba sira wa tahiyatu zuriyatiha lan ruruba turunan sira. Padahaba maka berangkat Nabi Adam faqala maka ngucap Nabi Adam assalam ing lapad assalamualaikum. Faqalu maka ngucap malaikat assalamu alayka ngucap lapad assalamu alayka wa rahmatullah. Wazaduhu maka muhi malaku ing salam muhi ing lapad wa rahmatullah. Wa kuluman maka utawi saban-saban uang yadkhulu Pakul luman yadkhulu maka utawi saban-saban wong yadkhulu iku kang bakal manjing ye si man al jannata ing surga ala surati Adam hale bentuk Adam pitulihi ing dalam dawane Adam situna kalawan aina 60 jiro. Palam yazal maka ana gingsir al khalqu apa makhluk iyan kusu iku ngurangan si khalqu ba'dahu ing dalam sausene sausene mana ba'dahu hatal ana ing dalam saiki malah ayeuna saiki ba'dahu ing dalam sause tuli hiwetna natawas situna dia situna tulihi khalaqa midamal Allah sapa Gusti Allah atur bata ing tanah yauma sabti ing dalam dina Sabtu. Lah gitu artinya atur geus tanah wa yauma sabti wa khalaqalan midamal ya Allah piha ing dalam turbah al jabala ing gunung yauma lahad ing dalam dina Ahad. Wa khalaqal midamal ya Gusti Allah asyajara ing tangkalan yaumal isnin ing dalam dina Senin. Khalaqal midamal ya Allah al makruha ing perkara al makruha yauma Salasa ing pekerjaan kang den pikas sengit yauma Salasa ing dalam dina Salasa. Wa khalaqa Allah nura ing nur nur apa naon teh nunnya anu wa nunu aidan wa huwa al-hud yana laut kudu namanya laut yauma arba'in dalam dina wa basa wa basa lan ngarayapkeun ngagumarayapkeun ya Allah piha ing dalam ayeuna turbah ada waba ing sato yaumal khamis ing dalam dina khamis. Wa khalaqal midamal Allah ana adama ing Nabi Adam ba'dal asisa ing dalam saus asar menjamil jumu'ah ila akhirah itu maka maring akhirnya makhluk di akhiri sah ing dalam akhirnya waktu kiamat enggak putus ahlah min saati kang tetap saking sah Jumat lima ing dalam barang baina alas ing dalam antara waktu asar ila layal maka maring khamsun bi khamsin utawi 5 perkara ikut tetap ing dalam 5 perkara. Al awalu utawi kang awal manakodo iku arana ngudar lah al qaumu sapa kaum al ahda ing janji ila sulita angin dilindihkeun alaihi ing atase kaum aduhum sapa musuh ieu si kaum wama lan ora nono hakamu ngahukuman ieu si kaum bi ghairi ma kalawan saliyane barang Allah anzala kang turunkeun Allah sapa Gusti Allah illa pasya pihak angin nyebar masyhur nyebar ihim ing dalam kaum al-fakir atau kefakiran.
wala doharotan ono dohir pihi ing dalam kawan al fahisyatu apa pagawean alat ila pas angin nyebar pihi ing dalam kaum al mautu apa disiksa kaum wala topapu lan orang ono budalan ye si kaum al mikyal intakran topapu nudani atunya lan walat lan orang nyudani lah ia kaum nyudani al mikyala ing takaran illa muni'u angin dicegah an nabata ing cucukulan ayeuna ing jajadian wa ukhidu lan disiksa ia si kaum disinin kalawan paila wala mana ulan orang nyegah ia si kaum az-zakata ing zakat ila bisa angin ditahan anhum saking kaum al qatru kopot tumurun hujan panesan hujan lain sedekah khamsu salawatin utawi 5 pira-pira perkara iktiroduhunna iku mardukeun ning khamsu Allah sapa Gusti Allah jawa jalla man tegese wong asana kang ngabaguskeun ieu si man wudu ahunna ing wuduna ieu si khamsu salawah wa salatuhunna lan salate khamsu salawah li waqtiha kadue waktuna khamsu salawah wa tamalan nyampurnakeun ieu si man ruku ahunna ing rukuna ieu si khamsu salawah wa sujudahunna khamsu salawah khusyuna kana maka ono lahu iku tetep kadhe siman Allah ing atas Allah ahadun apa perjanjian ayat piro maring yen tengah hampura ya Allah lahu kadhe ieu siman wa man lam yapalan uang kang ana migawe ieu siman palaisa maka orang nono lahu tetep kadhe siman Allah ahadun apa janji insya Allah mun karep ya Allah goparo maka ngahampura Allah lahu kadhe siman wa insya Allah azabahu maka nyiksa ya Allah iman khamsu salawatin utawi 5 utawi salat utawi 5 pira-pira salat katabahuna iku netepkeun ing aina khamsu salat Allah sapa Gusti Allah alal ibadi ing sepira-pira hamba paman jaa maka ta isa wong jaa ngalakoni ieu siman bihi ing dalam khusus salawah lam yudayi lan orang nono nya atau milang-milang nya lah nyanyakeun maka walam yudayi lan orang nono nyanyakeun ieu siman min huna saking khusus salawah syain ing sawiji-wiji istihbaban tak karena milang-milang enteng atau ngaremehkeun dihakina kalawan hake ayeuna ikilah iki khamsus salawah kana maka ono lahuannya iku tetap kadue siman innallaha ing dalam sanding Allah ahadun apa janji ayud hilahu ing arab yang tamanjingakeun ya Allah iman aljannata ing surga ing atase manjingakeun ya Allah iman aljannata ing surga man lam yatilan sing sapa wong kang ora ngalakoni ieu siman bihina kalawan ayeuna khamsus salawah palaisa maka ora nono lahu tetep kadhe siman indallah haduna apa janji insya Allah azabahu maka nyiksa ya Allah iman wa insya Allah adkhalahu maka manjingkeun ya Allah iman aljannah ing surga khamsu layalin utawi 5 pira-pira wengi la turaddu kang ora ditolak iku kang ora ditolak ieu bihina ing dalam khamsus salawah ada waktu apa pira-pira doa awalul lail sawiji kawitane wengi mina rajab wa lailatun isfilan wengian saparo mina sya'ban wa lailatul jum'ah wa lailatul fitri wa lailatul nahar lan wengian aina idil adha khamsun utawi 5 mina dawabi saking kekeramatan kulluhuna iku setengah saking kegeramatan kuluhuna utawi sakabehe ieu si khamsun pasikun iku kang ngabahayakeun yuktalna bisa den pateni ieu si khamsu jadi wala ikuna tah dina yuktalna tadi minna dawa pulawaka minada ulah make iku yuk talna iku bisa den pateni ieu si khamsu
fil hili ing dalam tanah halal wal hamilan tanah haram. Al gurobu sawiji gagak wal hidatu lan alap-alap wal paratu lan berit wal akrobah lan kalajengking wal kalbun asu al akoru kang galak. Khamsun utawi 5 perkara min hakil muslim saking hak wong muslim alal muslim ngatasi wong Islam kang dio. Radut tahiyah iku ngajawaban salam atau memberikan penghormatan bisa, wal ijabatu dakwah lan nyubadanan undangan, wasyuhudul janajah lan ayeuna nganterkeun janajah atau mendatangi janajah, wa iyadatul marid lan nyambangi wong kang lara, wa tasmitul asis lan ngadoakeun wong kang waheng, iza hamida tatkala muji atis Allah ing Allah taala. Khamsun utawi 5 perkara minal iman iku setengah saking iman. Man sawiji wong lam yakun kang ora nono ieu si man lahu iku tetep ing dalam ayeuna si man sayun apa sawiji-wiji minhuna saking khamsu. Pala iman maka iman sampurna iku maujud lahu kadue si man. Atas limu sawiji pasrah lil amrillah maring parentah Allah, warido lan ridho bi qadaillah, wa tafrid lan tafwid pasrah tafwid man pas bener-bener totalitas, tafwid totalitas kasab sama sekali benar pasrah tawakal lan pasrah ilallahi maring Allah wa tawakal ma aya kene kasabna tawakal sarua Allah ngatasi Allah wa sabru lan sabar indah sadmating dalam narika balai tawa benturan tawa balai al ula kang awal. Khamsun utawi 5 perkara minal fitrati iku setengah saking ayeuna fitrahnya iku setengah saking golongan parentah agama atau setengah saking sunat nabi bisa gitu. Al-hitan sawiji den sunatan wal ihtidam lan ayeuna nyukuru bulu kempung wa qasus sarib lan nyukuran berengus, wa taklimul adopir lan motongan kuku, wa natul ibti lan ayeuna nyopot nyabutan bulu kelek. Yaru umati utawi leuwih bagus-bagus si umat ingsun ulama uha iku ulamane umat, wahyaru ulama ina utawi bagus-bagus ulama ne umat, rohama uha iku pira-pira wong kang welase umat. Ala eling-eling wa innallaha lan satune Gusti Allah taala la yaghfiru iku yakti ngahampura ya Allah lil alimi maring wong alim arba'ina ing 40 dan apane dosa qabla ayaghfira dalam sadurunge ngahampura ya Allah lil jahili maring wong bodoh dan ban wahidan ing dosa wahidan kang sawiji. Ala eling-eling wa innallaha satune alim wa innal alim lan satune wong alim arahima kang belas kasihan atau belas kasihan ya yaji iku bakal tumeka ieu si alim yaumul kiamah. Wa inna nurahu lan satuhune cahayane ieu si alim qad adoa iku teman-teman madangi ieu si nur yamsi hale malaku ieu si alim pihi ing dalam nur ing perjalanan bainal masri kang tetep ing dalam antara tanah wetan wal maghrib lan kulon kamayudi kaya oleh moncorong tawa madangi al kaukabu opo bentang aduryu kang moncorong kang cumarelet. Ya rukum utawi leuwih bagus-bagus sira kabeh man iku wong zakarokum kang ngalingkeun ing sira kabeh billahi kalawan Allah atau zakarokum oleh ngalingkeun zakarokum billahi ru'yatuhu gitu ru'yat zakarokum kang ngalingkeun ing sira billahi kalawan Allah ru'yatuhu opo ningaline si man
wa zadalan muhi ieu si iman fi ilmukum ing dalam ilmu sira kabeh. Geus eta kada di kitu we lah. Man iku wong dakarokum kang oleh eling ieu si iman billahi kalawan Allah ru'yatahu ing pemikirane si iman. Itu lah wa zadalan muhi ieu si iman fi ilmukum ing dalam ilmu sira kabeh. Geus pas tadi. Maniku wong dakarokum kang ngalingkeun ing sira kabeh billahi kalawan ru'yatuhu apa ningaline iman. Wa zadalan muhi ieu si iman fi ilmukum ing dalam ilmu sira kabeh mantikuhu apa pangucape si iman warago bakum lan ngademenkeun ing sira kabeh fil akhirati ing dalam akhirat amalukum apa amaluhu apa amale si iman. Khairunas utawi leuwih becik-becike manusia korni iku kurun ingsun sumaladzina maka kari-kari ngoake yalunahu kang ngiring-ngiringi ayeuna ieu si alladina ing korni suma alladina yalunahu kang ayeuna ngiring-ngiring keneh kang bakal ngiringi ieu kang ngiring-ngiringi lah ieu ladina ing korni sumayaju maka kari-kari bakal teka aqwamun sapa pirang-pirang kaum tasbiku kang ngadingini syahadatu ahadihim opo ayeuna kesaksiane salah sawiji aqwam atawa syahadahe salah sawiji aqwam yaminahu ing sumpahe ieu si ahad wa yaminuhu lan ngadingini opo sumpahe ieu si ahad syahadatahu ing kesaksiane ahad ing syahadahe ahad ya ruhum utawi leuwih bagus-bagus sira kabeh aha sinukum iku leuwih bagus sira kabeh akhlakna pane akhlake ayeuna utawi leuwih bagus-bagus manusia ahsanuhum iku leuwih bagus manusia kulukon apane kalakuane. Khairunas utawi leuwih becik-becike manusia man iku wong tolak kang suwe umruhu apa umure si iman wa hasuna lan bagus amaluhu apa pekerjaane si iman wa sarunas lan utawi ala-alane manusia man iku wong tolak kang suwe umruhu apa umure si iman wasa lan ala amaluhu apa pagaweane si iman. Khairu ummati utawi leuwih bagus-bagus umat ingsun alladzina iku wong akeh asau tatkala ayeuna ala ieu si alladzina istighfaru maka jaluk istighfar ieu si alladzina wa idza ahsanu gawe alus si alladzina istabsyaru maka bunga ieu si alladzina wa idza saparo maka tatkala ingeting ngalancong ieu si alladzina qasaru maka nyendekeun ngosor ieu si alladzina wa aftaru lan buka ora puasa ieu si alladzina. Khairu bait utawi ahli panggonan utawi leuwih bagus-bagus panggonan gitu minal muslimin saking muslim baitun iku bait umah fihi iku tetep ing dalam bait yatimun utawi ana anak yatim yusanu kang dibagusaken sapa lillahi yatim wasyarul bait utawi alane bait fil muslimin dalam muslim baitun iku umah fihi ing dalam bait yatimun iku anak yatim yusau kang den alaaken ilahi sapa ieu si yatim ana utawi ingsun wa kafilul yatim sumerta wong kang ayeuna ngurus yatim fil jannati iku tetep ing dalam surga hakada kieu mah coba iku mah kan kieu diibaratkeun deukeut jempol jeung suruh aing jeung anak yatim ke di surga kieu itu nyontohkeun akal yang ikilah iki jempolan jajangkung curug tawa pan deukeut dina pada deuketna. Rumah utawi leuwih becik-becike barang khalapa kang ninggalkeun emak al insanu sapa manusia badahu ing dalam sause maut ingsun salasun iku tilu perkara. Sause maut insan eta. Salasun iku tilu perkara waladun sawiji anak solihun kang Islam lah yadu ngadoakeun si walad lahu kadue ieu si insan sadaqatun lan sedekah tajri kang milih sedekah yablughu
kang numekaakeun ing ayeuna insan ajuha apa ganjaran sedekah. Wa ilmun lan ilmu bangsa sara yuntafa'u kang den alap manfaat sapa bihi ya ilmu min badihi saking sause maut ieu si insan. Khairu ma utai becik-becike barang utia kang den wehi al insanu sapa manusia khuluqun hasan iku budi pekerti kang bagus. Wasyaru ma utai sasane barang utia kang den wehi sapa qalbun wah hati anjing guys. Hati ala disuratin ing dalam rupa bagus. Aduh berat bahaya. Khairun nisaikum utawi leuwih bagus-bagus cewek sira kabeh angapikah iku kang ngaraksa golimatu tur kang ayeuna menggairahkan syahwat golim kita golimana tur kang banget syahwat gitu. Enggak sih gitu golimatun tur kang menggairahkan syahwat api patun tur iku kang ngaraksa biparjiha ing dalam parjine ieu si nisa golimatun tur kang aina menggairahkan syahwat ala jaujiha ing atas suamine ieu si nisa. Yaumut leuwih bagus-bagus dina tolangat metu pihi ing dalam yaum asyamsu sapa sarangenge yaumul jumat iku dina Jumat. Pihi ing dalam yaum khuliqat didamel al adam sapa adam wa pilan ing dalam yaum ukbito diturunkeun di adam minal jannati saking surga wa pihi yaum tiba di ayeuna tarima tobat sapa alaihi nabi adam wa pilan ing dalam yaum kubido dipundut di adam wa pihi lan ing dalam ayeuna yaum taqumu berdiri as-saatu apa kiamah wa ma'ala lan ora nono ing atas wa ma'ala wajil ardi lan ora nono ing atas muka bumi min dabati saking dabah ila wahia angin utawi ieu si dabah tusbihu iku isuk-isuk ya dabah yaumal jumat ing dalam dina Jumat mudi khotan halekang bebersih atawa mudihatan teh tunduk gitu bebersih atatat luas sehingga metu asam susah pasarangenge safakon ing mega abang minas saah saking saah ila ibnu adam angin anak adam wa pihi lan ing dalam yaum saatun utawi saah layu sodipu kang orang no meneran ing saah abdun sapa abid mumin ka mumin wa huwa halayta yasi abad fi salati ketepi dalam jara salat yasalu jajaluk yasi abid Allah ing Allah saning sewiji-wiji ila ta'ang ngawehi ya Allahu ing abad iyahu ing iyane atau maka ngawehi ya Allah ing iyahu ing iyane abad gitu. Khairukum utawi leuwih bagus-bagus sira kabeh khairukum iku leuwih ayeuna becik-becike sira kabeh li ahlihi kadu ahline ieu si man. Wa ana utawi ingsun khairukum iku leuwih bagus-bagus sira kabeh li ahli kadue keluarga ingsun ma akrama ora ngamuliakeun ingsun anisa ing cewek ila karimun angin ayeuna ora ngamuliakeun anisa ing manusia ila karimun angin kang mulia wala ahanahuna lan ana ngahinakeun ing nisa ila lainun angin sapa kang dicacad. Khairukum utawi leuwih bagus-bagus sira kabeh maniku wong lam yatruk ora nono nemu ieu siman akhiratahu ing akhirate siman di dunyahu ka di dunyane siman wala dunyahu man di akhirati man walam yakunan ora nono ieu siman kula niku kalanya iku kacegah ala nasi ngatas manusia khuyiro dan gawe khuyiron ditikon milih Sulaiman sapa Nabi Sulaiman bainal mantal harta wal mukian kerajaan wal ilman rupah taro maka milih is Sulaiman al ilma ing ilmu pautia maka dewehi Nabi Sulaiman al mukian kerajaan wal mal dan harta. Al khomru mentakweh inna min talibil ilmi
yatayassaru lahu mayuh taju ilaihi ilmu numurih ilmu matina sebagian anu digampangkeun dina pangabutuh. Al khamru utawi khamr umul fawahish iku ibu biyange piro-piro pagawean. Ala wa akbarul kabairan leuwih gede-gedena saking dosa gede wa manan uang syariba ngombe ieu siman alam maring arak taroko maka ninggalkeun ieu siman wat taroko maka ninggalkeun ieu siman salat ing salat wa waqa'a lan wa waqa'a rasanya nyuragana wa waqa'a lan kaya ngajinahan ieu siman ala ummi ngatas ibune siman wa amatihi lan amate siman wa khalatihi lan bibi saking bapana siman. Al khair utawi khair kasiru iku banyak wa qalilun wa qalilul fa'il lan utawi satitik wa qalilun fa'il. Al khair utawi khair kasiru iku banyak wa qalilun lan iku satitik fa'iluhu sapa wong kang migawe khair. Al khayal utawi khayal jaran makudun kan ditalian binawasiha kalawan embun-embunane ieu si khayal khairu lebih bagus ila yaumil kiamat maka dina kiamat. Wa ahlu lan utawi ahli khayal mu'anun iku kang dilaknat alaiha ing atase sadukureun khayal famsahu maka becik ngusapan sira kabeh binawasiha kalawan embun-embunane ieu si khayal. Wad ulan becik ngadoakeun sira kabeh la kadue si khayal bil barokah kalawan aina khayal kang barokah wa qaliduhu lan aina qaliduha naon qalid lan ngongkorongan sira kabeh ha ing khayal wala tuqalidu halan lan ojo ngongkorongan sira kabeh ha ing khayal awataro ing piro ing perkara kang kuat atau pirang-pirang kuat perkara kang kuat. Khairus sedekah utawi bagus-bagus sedekah ma iku barang kana kang ono ieu si mala dhahril gina iku tetep ing atase ayeuna di atas kebutuhan. Wabda lan becik ngawiti sira biman kalawan wong taulu kang dadi aina keluarga sira. Khairus sodak utawi lebih bagus-bagus mas kawin aisaruhu iku leuwih gampang-gampange sodak. Khairul kasab iku kasbu yadil amal iku usaha iku kasab adalah tangane wong kang amal ida nasoha tatkala jujur ieu si amil. Al khalatu utawi bibi saking ibu biman jalatil iku samartabat ibu atawa seolah-olah ibu. Al khazin muslim utawi juru kuncine aina wong muslim al amin kang utawi juru kuncine kang muslim al aminu kang dipercaya alladzina iku aina kang yuti kang dewehi ieu si alladzina ma ing barang umiru kang den parentah ieu si alladi bihi kalawan ma kamilan hale kang sampurna muwafiron tur kang akeh thayyiban kang aina bagus bihi kalawan ma nafsuhu opo jiwane ieu si alladi payad pauhu maka aweh ieu si alladi ha ing ma ila alladi maring wong umiru diparentah lahu kadue si alladi bihi kalawan ma ahadul mutasaddiq sapa salah sawijine wong kang sedekah kabeh. Harfudah